Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngoten napa mriki ya? Mriki mawon, pun. Ngoten nah. Tiang-tiang. Cak kersa. Nggih. Nggih. Kula mewakili PT Garuda iki napa niki? Mari ngaten sampeyan. Pembantu mungkin-mungkin wonten para kai. Transmi, mungkin tujuannya PT Garuda badhe buka perumahan Terminal Tari. Nyuwun sakjane pendukung panjenengan kepada kawujud kula nyuwun sakjane pikiran mateng PT Garuda dengan Tari Pratama mungkin tujuannya sakit. 13 apa mungkin-mungkin panjenengan ingkang nyangkuk sisan menika diparingi kesehatan, diparingi kenyamanan, lan diparingi pelajaran. Atau bangun di langsung awan kembali di Pulau Pasar Asem. Alhamdulillah, matur nuwun. Mugi-mugi lancar. Amin. Kasih ya. Kasih ya. Terus Bu Asita. Mbak suwun yo, nggih.
semoga beruntung nggih lancar amin ya Allah sepundene sing kata matur nuwun nggih matur nuwun matur nuwun nggih Bu nggih matur nuwun pasuwun Mbak nggih nggih.